Motor Yamaha Super Deluxe tahun 80. Nah, ini Yamaha Super Deluxe. Super Deluxe. Ini gini kan tulisannya kan orang ini lah. Iya. Oh, naik loh tulisannya Super Deluxe. Ini tahun 80. Sakare on off bang. Nah ini sih speedometer nek kecepatan full tank yang sini spionnya kada siji. Ini Kang motor legendaris 80 tahun 80. Ini ki gue ngarit tiga gue neng kebon. Ini ki anti maling Kang ya iso. Iki tiga gue neng kebon bareng mau enak Kang. Bani sampai alus ngono Kang iki. Saya kena Kang ya gisik iki. Bukan cok komburing ini. Yamaha Super Deluxe keluaran tahun 80. Nah. Jepitane tas sik nang iya iki biasane iki sing dhewe biar wong kantoran. Ngono kae iya iki gue nyepetne tas. Ngene biasane. Syuh. Oli ning kono yang oli di samping. Iki nek boke bareng iki nggo ada apa iki? Pancanane syuh. Nah iki Kang iki zaman semono motone si gesit irit. Nah iki ya sik mathuk iki nggo muatan nang sawah iki sik rombongkok. Nah ya iya iki. Timore kandang omben-ombene. Iki keluaran tahun 2007. Suzuki Smash Street Run sepatu 10 cc. Si gesit irit itu loh biyen iklane. Sopo iki komedian sopo iki lali. Nang lho iki ini jari-jari mopel ke jari-jari karbu Kang ya iya iki zaman urung motor injek iki hukum zamane iki iki imbangan nang Vega R terus Jupiter Z zamane anune Komeng iki lho sing iklane ngono kan ya iya iki ban-ban. Jadi pemindahan home base PT neng Buri kono wi dikarenakan ning kene kan dibangun sebuah apa jenenge Kang bagasi. Ngono Kang ya iya iki. Aman Kang ya aman ning kene iki. Gua CCTV nang dhuwur kono. Ngono Kang. Kali ini kita telah mereview motor dari generasi ke generasi. Nah, iki motornya ayah. Sadurunge iki di motor iki naikane sepeda unta. Ngono Kang ya iya. Sepeda unta. Terus di motor iki. Terus nambah motor iki. Terus baru terus beat. Sing urung mobbing ngono Kang ya iya. Nyedit ya. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share channelnya Tukang Arif. Wis ngono.